Depi, celengku Mbak Depi. Pokoknya celengku Mbak Depi. Tak ujungane sandalanku mim lek ngono kuwi. Yo iki personile Sawitri Putro. Samboyo Putra Bah. Oh. Dek jaman berdua suarane gajah. Napa? Oh ngoten. Kok dadak karo kaya nggih mpun iki cak judua. Putune dua. Lho lah nggih kula nggih putu jenengan lho, Pak. Sami. Niki dilanjut napa mboten? Hati-hati, iki penggemar wayang. Aja sampai kleru nek aremu nyongor. Oh nggih. Diwasna wong lho. Sendika dawuh nggih, Pak. Iya ngono. Aja lali susur. Apa iki? Cocote ambek nyuruh, susur ngono ya. Ababmu. Ayo nduk, susur ngono ya. Lah kena untupean sih, Cah. Dek jaman Bisa dua dunung nisa dadi raja dene ora ilang bone padha lara
Oh, dia, Pak. Seko jatuh yen mandong tak cilik capek gunung bambu apa maneh jare sampean sing tuwa, Pak. Tak tuwa awakno iki. aku diburu wong iku lho Kok ngatekno juari merongos. Iya, percaya kula. Sekar bisa